Wah. Sopo iki? Karo Kudara. Sadron Jodimati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh sok ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Melayu nendi? Rono. Kleru le nata wayang ki kudune nang kene. Gendapan. Mula malih kowe. Nek carane ketoprak ki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ndarantarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndarantasena, kae wong kocluk. Modar tenan iki. Kowe ngapae? Kowe ngapa? Lho. Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Giatut Kacantarja Antasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot Kacantarja Antasena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Bahasa Indonesia Arab berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndarantarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndarantasena, Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. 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 Guyon. Ciluba. Ciluba. Wes wong tuwa kok diciluba ya. Kleru le nata wayang ki kudune nang kene. Gendapan. Mula malih kowe. Nek carane ketoprak ki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta. Yo. Melayu nendi? Mulih. Iki awake dhewe. Gatot Kacantarja Antasena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Bahasa Indonesia Arab berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndarantarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndarantasena, Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama,
Wani karo wong tuane iki sing Antasena. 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 Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. iso. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kucluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ha to. Guyon. Ciluba. Ngus wong tuwa kok dicilubah wae. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? polisi. Anu namanya Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong paling mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. terus tekan kene iki. Lah aku ki mau diundang bapak. Wo, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong. Kon bonto tani kon ngrincung sikile. Mudhar ora. Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamus Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah Dear kon piye? Maju ya mudhar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Si dadi bledok-bledok. Si bledok, si dadi bledok. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis dieklaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming mudhar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara. Kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa. Kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Rawani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gendapan. Mulak malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Kok ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta ya. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane Mati tenan. Modar tenan iki. kowe ngapae?
Kowe ngapa lho? Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Gatut kaca Antarsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatut kaca Antarsena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndara Antarsena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antarsena. Nek tekan kene Tandangane padha-padha lepethuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. iso. Sep. Istirahat di tempat, gerak. Wah. Gap, gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak, gerak. Mundur 2000 langkah. Srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngapa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antarsena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antarsena padha-padha lepethuk, ha to. Guyon. Ciluba. Mus wong tuwa kok dicilubah wae. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? polisi. Anu namanya Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong panemane mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. terus tekan kene iki. Lah aku ki mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki iki karo Bagong. Kon bonto tani kon ngerincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya, Pun ngerti ceritane. wis. Terus aku ngluputke bapak. Kakang Garkaca Kakang Antarja sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garkaca, Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin.
Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora tok idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ha iya. Terus carane Ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara-lara tenan lare nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kowe aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe Dik? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, Bes. Bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing sok liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kan maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ora? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Lancang. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Wo. Oh, biyen ki ndukuke wayang nganggo sasmita terus. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Anggere dalange Anoman. Dalange Sapa? Antasena Gundulmu mlocot. ana wonge. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Engko nek tekan kene, Lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa, weh, ngguku ana Baladewa ngembari mati nendang ning kono. kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ra, Truk? Percaya nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi Kudil tenggul mlocot. kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke nggih, Pun pokoke tak cipta. nggih monggo. Ngempet-ampekan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Tek sapa iki mau? Tekmu. Aku kok pangling ya. Kalau saya dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kok ki ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winah yo ngesepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana
Karlen saking ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara. Kok kleru? Tro, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Nani mawon. Ora ada lungguh ngisor ni, Bapak Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Tru. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandhangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mati ngono kowe, oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale modar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku ngedhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Apa nek sujud kudu mlendrong apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ana mlendrong ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanono. Ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa Tru. Ora wis angel diganti iki wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis aja duwah-wahi, aja tuwa. Anu apa rasa diputer-puter, Gong? Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Ome wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibu. Saka endi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadune Baladewa kakakku slamet tapi. Pun ngenten niku apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwate aku sing bakal nandangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara.
Gon to, Gong. Angel rono. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kataku. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing methoke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Darantasena kaya ngene men iso mirang-mirang Kirata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet ya, Tru. Telake mingsle. Ngajeng Niwara gedhe ora bali-bali. Lho, iki nang arep Baladewa karepe piye? Panus maning jajalan iblis banget. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nantang cara Baladewa iki? Wih, aja. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adhiku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora usah dadaku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso. Tataran kowe. Bajigur konangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadra Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kang mitiran ing asta Setyaki Wonten timbalan. nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni Lho iki. mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun Kakang Yayi Wonten timbalan.
Iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan. Lah kok tak ora mati ndugamana kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Marata kae sawangen. Menika satunggiling lampaning edapi-dapi Koko Prabu. Koko Prabu menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang lampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki Kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kagiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro. Iya. Setunggalipun Kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten dipun paksa inggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku ngrandu Gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tuwa tandha pitakoning pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh nggih. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh nggih. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo Setyaki Sawi kula ndherekaken ora, Bu. Terus menjalani sekolah. Wah, Setyaki aja bisa kemarin.
Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh, Kresna wonten dawuh. Aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari para panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, inggih kula ngertos. Koko Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lai-tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Koko Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar-ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih milih kaya Suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang ning. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, makire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho, kok to? Si Adi rak lagi wae 16 kono Guru Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok Prabu nembe kemawon kok ora Bundarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa pustaka Jamus Klimasada iki mau sapa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Yayi Jamus Klimasada ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentala karo Sedewa. Pon Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka Jamus Klimasada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik
Sedewa ditundung minggat. Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane, Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padake. Anggere lali suarane. Wa Prabu piye? Satriya duwe Nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Wong ngaturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Werkudara Antasena. Lho Pak Cilaka, Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluyung ngene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang. Nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ra iso apa memeng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadeki kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono, aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu.
Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo. Nggih. Bagong bali yo. Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Mboten. Mulih. Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah, Pahit. pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyok. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omong nek sing bayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caopan e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono niki. Lampan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimbana Ndrawati. Wekasan nyidra pustaka jamus miang jimat lima sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan pustaka jamus klima sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Kok ora, Bu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadi-adi ndak menyang ndi? Perkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake walanan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawatange Jawantah. Ya, Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang ya bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak derekake Kresna kakangku. Koko Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna. Kakang Pandhawa wis kepareng suwana ning Karang Kadempel. Ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa. Krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa. Sartane murcaning pustaka jamus kelima sada. Kakang Nayantaka, Kakang Semar. Aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu handang ruga. Kakang Semar, Nata Ndrawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar, Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak.
wis rawuh nang Karang Kadempel. Tangi, Pak, waras. Mati, Mar. Lho. Idian ora. Anu, mari wong hurufe kleru terus. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane lho, bajetan ora. Ponokawan Petruk padha menenga sawetara. Ponokawan padha sawetara menenga. Kakang. Pandhawa Gotang. Ragil Pandhawa Bumira tawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senadyan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lelakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Klimasada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang roga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta, Kakang Nayantaka. Smareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti nadyan raga wis datan glawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepundhen Pandhawa grayah-grayah iki ora Semar sigra wungusake nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa Wahnata ing Darawati. Mareka den prayetna semuriris matratap adi kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus nyang jimat Klimasada murca. Ndara kula Pandhawa Gotang. Ragil Pandhawa murca. Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking jamrut ergeni mutiara mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepundhen kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sak kadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken mergi sak menika-menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono, men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadhong timbalaning Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka Jamus Klimasada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesahe Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara. Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundhung keng rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka Jamus Klimasada ora dugi teng Karang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa Gotang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa.
ora. Kok tuk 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 tuk. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Semar wis waras itu. Ha iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka Janaka kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Jrandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Tru, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, Mang pitados. Mangke bakal padhang lakone. Kakang Semar Badrana iya, Kakang. Semareka den prayekna semoriris. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lir kin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Wah, iki lelakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati. Ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudipati. Nanging menakna permana jati. Yo, Kaya dawuh Kakang Semar. Kresna kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ing Membanata Ndarawati, aja ngawu gawar ngawur. Kowe ingkang Membanata Ndarawati. Ngerti yo? Yen aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja kelakon dosa aku ing bakal ngruwat kananmu. Lho. Kowe ingkang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Sing obak-obak katentreman negara Ngamarta.
Aku kadang mutu Andarawati. Wah, ora sandada kakean gunung tanpa gunung. Gunjang gancing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung jagat waisaning Bathara Wayah jagat Werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandhingi Nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning Nata Kresna. Ya apa ndok kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridam kejaba mung Nata Ndarawati. Ayo kaya apa aku sing tekaning pati Kresna. Pandhawa kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten saged dipun pisahaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari Ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan boten wonten raos secongkrahan manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa karat.